Monggo katuran jumeneng sareng kanca-kanca Dragon Campur Sari ngancani para tamu lenggahan sekecanipun dahar ngunjuk masjid midhangetaken lelipur lagon saking kanca putri wonten Mbak Yea Sabit. Langsung dipinangkani niki monggo. Ibu Turimin. Ibu Turimin spesial wonten Lamana sareng Dragon Musik Campur Sari. Sumripit angin ratri tansa angin teni satyo rajang telengi ati angen-angen tumlawung suwon ing wengi sapi tansa angranti tekamuti taman. Wong bagus